Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu ma wa'du. Kunjo wonten ing sanes pepin sepuh ingkang dhateng kula petosi para alim ulama ingkang ngitos kula dhateng kangge sedaya fatwa-fatwanipun. Mboten kathah lumantar wonten ngasenipun Bapak Kepala Desa dan perangkat ingkang sinupa ing pakurmatan sanggihan ing para tamu kakung wiwah putri sinedahan ingkang kepareng marak sowan kula sak kadang trikanca Salmanta saluran hobi iman dan takwa wingking saking Klumpet Sidorejo dipun pangasani panjenengan Dimas Zainal Arifin mugi dawuh saking panjenengan Bapak Ciriyanto sak keluarga kepareng netepi dharma menengah sepuh hamba yang kari atmojo kinasih silih Dimas Bagus Sawedi dapaliani Mas Ayu Setyorini atmojo putri saking Bapak Ibu Basuno wingking saking Jaten Bonomerto Suruh. Ngaturaken segera Bapak Ibu ingkang menawa monggo saking pinarak lenggah kanthi colan sekecolan kanthi maradhumateng kalih dipun sengkuyung wonten 300 penyanyi ingkang derek ngrengaken swasana ing rahina punika. Setengah monggo setengah kula tepangaken wonten di mini saking Klumpet di Endah saking Karanganyar Solo 3 lan saking turusan wonten di Mimin Hatrunada. Sedengaran katur sugeng mendengarkan. Baby.
Inje sawtawis tinggalin langit pambuka saking trikonco salmanta menikota si pun medley kalian di mini salmanta mesbat bang di haturkan spesial untuk bapak ibu semua putarkan segera wangkat merawo bersama salmanta.